Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Para hadirin wal hadirat ingkang mulya, monggo kajian pemahaman Asmaul Husna ingkang wonten ing saklebetipun salat menika kita lajengaken malih. Mugia pembahasan ingkang mangke kawedhar saged kita pahami, lajeng kita praktekaken sesuai kalian alamipun piyambak-piyambak. Kersanipun kula lan panjenengan mboten dipun labeli dening Allah, yaiku termasuk wong-wong sing kintip guru sholat ning sejatine ora. Kulon jenengan pikir ning sejatine lali, kulon jenengan sejatine mikir ning asine ngawur. Sedaya kula wau kulon panjenengan dereng mangertos tata caranipun. Pramila kita sedayanipun dhateng Allah, mugia kita sedaya tansah dipun sukani pemahaman dening Allah kanthi gamblang. Amin ya rabbal alamin. Wonten ing dalu punika pembahasan Asmaul Husna ingkang wonten ing salebetipun salat sampun dugi bab takbir. Wingi sampun dipun aturaken bilih ari kalane kula lan panjenengan ngumandhangaken niat kanthi talaffuz usolli. Niku wong pun jelas pilih mengku asma sama basor as-sami al-basir ugi al-hakamu. Kula lan panjenengan nggih pun jelas pilih as-sami al-basir, setiap saat selalu mirengaken, nggih selalu mirsani dateng nopo ingkang terjadi wonten ing lahir batin kita sedaya. Pramila setiap saat kula lan panjenengan mesti mengalami perubahan segi lakuning lahir, lakuning pikir, lakuning sukmo jiwa. Perubahan perbedaan rogo cipto sukmo jiwa niku wau sedaya dipun pengaruhi kalian gerakipun lahir batin, mergo as-sami al-basir selalu ngawasi dhateng kula lan panjenengan. Pramila kangge ngati-ati kula lan panjenengan kedah selalu imut ayu do iling karo apa sing dilakoni. Kersanipun nopo, kersanipun anggen kita lelampah wonten ing alam dunya niku selalu dipun paringi anugerah dening Allah, mergo lelampahan kita termasuk lelampahan ingkang sae. Sakniki kula lan panjenengan dipun adhepaken dening Allah, dia depakan tenggene bab takbir.
Sak sampunipun kulolan panjenengan anju menengi fi sholatihim, kulolan panjenengan sak sampunipun maos lafali niat usolli, lajeng kulolan panjenengan ngelafalaken kalimah takbir minongko nunjukake keagunganipun Allah kanthi lafal Allahu Akbar. Kalimah utawa lafal Allahu Akbar niki memuat mengku satu asma, yaitu asma al-mutakabbir. Maknanipun zat kang duweni keagungan. Tapi asma al-mutakabbir niki meliputi tiga asma malih, yaitu asma al-muhaimin, al-aziz kalian al-jabbar. Tolong niki ampun diowahi. Nak sing niat niku sami basir kalam, sami basir al-hakamu. Nak tenggini takbir niki wau asma al-mutakabbir sing meliputi al-muhaiminu al-azizulan al-jabbar. Niki ampun diowahi. Jadi kudu podo. Aja mangke dikarang dhewe, kok dikira-kira mboten. Kerek njenengan ngembangake pemahaman asma-asma ingkang termaktub di dalam bacaan salat niki wau. Saderengipun asma al-mutakabbir sing meliputi al-muhaiminu al-azizu ugi al-jabbaru kita wedharaken sepindah malih panjenengan kula emutaken. Onone asmaul husna niki wau ngumpet utawa disimpen diumpetake dening dhatipun saking primpene rata-rata umat Islam ingkang wonten ing seluruh jagat raya niki mboten memahami, mboten mangertosi, nggih mboten ningali dhateng asma-asma ingkang wonten ing saklebetipun kalimah-kalimah salat niku. Bukankah keterangan-keterangan ingkang sampun kepengker menika nyebataken hakikatipun sholat niku sayektosipun maujudake nama Allah ing pundi nama Allah menika terdiri dari alif lam lam ha. Nak didamel simbol sholat menika alif minangka ngadeg, lam pertama minangka rukuk, lam kedua minangka sujud, haipun minangka lungguh. Niki pun paten. Lah oleh sholat niku mengku alif lam lam ha utawi rukuk ngadeg rukuk sujud lan lungguh niki wau sedoyo ngisyaratakan dateng kita sedoyo dateng hakikatipun awak kula lan panjenengan. Mula nak kula lan panjenengan sampun memahami babagan masalah niki saged dipun simpulaken wong salat niku sejatine
dadi ake awake dadi nama Allah. Mula kuloran panjenengan nalika ning jumenengi fi sholatihim niku sejatine kula njenengan niku nggih ngelahiraken alif lam lam ha, ngelahiraken maujudaken nama-nama Allah wonten ing diri kuloran panjenengan. Mula ketika kuloran panjenengan sholat, nggih sejatinipun alif lam lam ha niku wahulah ingkang ngelampai anjumeneng sholat kula wau. Dadi nuwun sewu pemahaman iki nek akal pikiran boten mampu, gunakan alam panjenengan, gunakan rasa panjenengan. Niki mboten sak dermo damel kembang lambe, tapi niki ngaji ana ing sak njero-njerone njero awake dhewe, sehingga awake dhewe bener-bener manggon ana ing ma'rifatun khosotun, mboten ma'rifat ammah. Nak ma'rifat ammah niku kula jenengan sekedar teori ngerti anggere malam rebu gelem mangkat insyaallah kula jenengan dadi wong sing ma'rifat ammah, tapi belum tentu kula jenengan dados ma'rifah khosoh. Pramila tolong wedharan iki aja sampai namung dados ilmu, tapi kedah panjenengan dadosaken alam. Pramila syarate ayo do dilakoni do dialami diri-diri. Kula lajengaken malih. Berarti nak kula lan panjenengan sampun menyadari oleh Asmaul Husna niki wau diwedhar ana ing menika majelis mergo intinipun sholat menika ternyata perwujudan dari nama Allah. Mula bacaan-bacaan sing dimaca ana ing sakjerone sholat niku wau mesti mengku nama-nama Allah sing disebut Asmaul Husna. Nak kula lan panjenengan mboten memahami bahasa asma sing ana ing saklebetipun bacaan sholat, berarti kula lan panjenengan mboten ngertos hakikat dari bacaan-bacaan sing setiap kula lan panjenengan jumenengi sholat niki diwaca melalui lisan kula lan panjenengan. Pramila tulung ampun panjenengan sia-siaken kesempatan niki, ampun panjenengan sia-siaken keterangan menika. Monggo kita lajengaken alon-alon untuk menawa Allah paring pemahaman datang kita sedaya. Lan hakikine salat niku wau anju menengake nama Allah sing terdiri dari alif lam lam ha. Sholat niku wau nggih terdiri dari papat, nak ra ngadeg ya rukuk, nak ra rukuk ya sujud, nak ra sujud ya lungguh. Pun liyane niku mboten wonten. Ewang dene ana turun miring, ana sholat nggawa pikiran niku rak pengecualian wong sing ora sehat. Gandeng kulonan panjenengan niki wau dipun hukumi wong sing mustatiun utawa qadir, wong sing mampu anju menengake sholat. Mula gelem ra gelem kulonan panjenengan yo kudu memahami
asma-asma sing mewakili nama Allah wonten ing bacaan-bacaan salat kula wau. Kalimah takbir Allahu Akbar niku mengku asma al-mutakabbir. Cobi niki. Al-mutakabbir niki cara bahasa Jawa ning zat sing duweni kebesaran. Berarti nalika niku lan panjenengan anjumenengi fi sholatihim ngucap kanthi lisan Allahu Akbar. Berarti secara hakiki Allah sing duweni kebesaran niku wau ngendikan kanthi sifat kalamipun. Secara syar'i ya iku minangka kula lan panjenengan gadai titel abdun utawa kawula. Kula lan panjenengan anjumenengi sholat ya iku maos Allahu Akbar. Berarti secara sifatku mawula kula lan panjenengan ketika lisan ngucap Allahu Akbar niki wauten ngene batin kula lan panjenengan ora ana liyane. Sing ana iku mau ya sing dinamai Allah. Niki kuwon saya. Kangelan anggen lebur. Nyukani pemahaman dalam panjenengan. Bahasane pun bahasan tak saking tak ora iso nggodhek. Mergane napa? Sing diucapake iki mboten kaya asli. Iya. Sing penting dimirengaken paham mbah mboten Al-Hadi piyambak ingkang paring pitutuh. Kula wangsuli malih. Jadi ketika seorang hamba nggih kula lan panjenengan iki ketika kula lan panjenengan pun manggen wonten ing abet sing duwe kewajiban ibadah abudah lan ubudiyah ngumawula dhateng Gusti kula lan panjenengan, salah siji sifat kumawula kula lan panjenengan dipun perintahaken kanjeng jumenengake salat. Salah siji rukun salat yaiku takbir kanthi ngucap Allahu Akbar. Kalimah Allahu Akbar menika memuat asma al-mutakabbir. Maknanipun dia yang mempunyai kebesaran. Mula ketika lesan kula lan panjenengan niku wau ngucap sewu niki misale dipun sertai kalian gerakan. Berarti ketika kula lan panjenengan ngangkat kedua tangan Allah niki sing salat kawula niki mergo niki adalah berbicara tentang hukum syariah. Mangke nak berbicara tentang hakikat tok yo mboten enten pemahaman masalah asma'ul husna. Dadi sing cerdas iki kula njenengan kedah gadhe sifat fatonah. Dadi ketika kula lan panjenengan mengangkat kedua tangan Allah, dadi kula lan panjenengan niku nyebut nama secara lisan nyebut nama
secara batin pemikiran kula jenengan iku ngerti sing dinamai ingsun kula lan panjenengan niku wau mulaku rabbihi ya iku melayu nemoni ketemu kalian sing duweni nama. Jadi niki lho kangelane njelasake babagan salat. Ya sing penting sak iso-isone sak mentu-mentune bolak-balik urusan. Faham lan boten niki dipun serahaken mawon kalian Allah. Niki jane intine urip niku namung niki kok. Kulon jenengan iso anjumene salat fi an kalian ala niki tok serasa neko-neko jane kulon jenengan niki. Monggo dipun kaji malih. Dadi ketika rogo utawa syariat kulon jenengan niki wau melaksanakan fi salat iki. Allah lisan ngucap kalimat takbir. Alam pemikiran kulonan panjenengan kudu ngerti sing kula jenengan enggoni niki hakikate adalah al-mutakabbir. Kula jenengan niki wau ketemu utawa manggon teng jene alame zat sing duweni kekuasaan yang maha segala-galanya, yang mempunyai kebesaran sing tak terhingga. Mula ketika kula jenengan Allahu Akbar, di manakah alam kula lan panjenengan? Nak kula jenengan niku manggon hanya teng gene satu titik. Dari kon iling tulisan nama Allah, berarti kula jenengan boten manggon, boten ketemu wonten ing ngarsane al-mutakabbir. Boten. Meskipun cara hukum fikih mengatakan nak awakmu ora iso khusyuk eling marang Allah ana ing awal niat sampai akhir salam, cukup awakmu eling marang Allah nalika awakmu takbir. Meskipun cara ulama-ulama pun nyukani solusi kados mekaten niku. Ya Allah. Apa toh umat Islam seluruh dunia do mikirake salat kaya ngenten iki wae. Apa toh kulonan panjenengan padha karo umume umat Islam seluruh dunia butuhe teklak-tekluk, butuhe ambruk, butuhe ngadeg ngoten. Niku kabeh tergantung panjenengan. Monggo kita lajengaken malih. Ketika kula lan panjenengan melaksanakan sholat fi, kula jenengan mulai takbir ngangkat kedua tangan lisan ngucap Allah. Pitakone niku mboten tengene lisan niki fasih lan ora mboten. Ketika lisan niki wau ngucap Allahu Akbar, sakjerune kalimah Allahu Akbar niki wau enten alam, enten asma, alam asma sing disebut mutakabbir, ya iku alam sing luase ora tak terhingga. Jadi ono sakjurni Allahu Akbar niki ono alam asma mutakabbir sing maknane zat
yang memiliki kebesaran yang tak terhingga. Mula pitakone ketika kulonan panjenengan Allahu Akbar niki, cara alam raga, pikiran cipta, jiwa sukma nyawa kulonan panjenengan iki manggen ten alam pundi? Apa sih manggen ten gene alam dunya? Nak dunya niki kok dilangake mboten mungkin. Selamane nggih isih tengok-tengok ngaten iki wae. Mboten kados mekaten menika. Niki lho salat. Kuncine kan as-shalatu mi'raj. Salat itu adalah mi'raj. Dadi sing diarani salat itu munggah. Munggah ten pundi? Nggih ten gene asal usule. Nak sing asale al-mutakabbir kudu bali ten gene mutakabbir, sing asale al-qudus kudu bali ten gene al-qudus, sing asale as-sami al-basir al-hakam kudu bali ten gene as-sami al-basir al-hakam. Bun. Sinten sing ngajeni satang? Aja sembrono. Niki urusan sangkan paraning dumadi. Balikake asal kedadeane menungso. Sing asale ingsun balik ingsun, sing asale Allah balik Allah, sing asale Rahman Rahim Malik Kudus ila akhiril asma. Yo kudu balik tanggene mriku sedoyo. Lah mula pitakone sing kudu kula jenengan tanglethaken dhateng awak kula lan panjenengan. Ketika kula jenengan Allah niki cara alam sing tenggene awak kula jenengan niki manggen ten pundi? Wis ketemu apa durung karo sing disebut? Wis ketemu apa durung? Bukankah yang dinamakan khusyuk itu adalah alladzina yadunnun annahum mulaku rabbim? Ketemu ketika kula jenengan niat ketemu kali as-sami al-basir dan al-hakamu, ketika kula jenengan takbir niku hakikate kula jenengan niku manggon ana ing asma al-mutakabbir, sing sifat asma al-mutakabbir niku wau mengku tigang asma malih sing diwastani al-muhaimin, al-azizu lan al-jabbar. Niki lho sing diarani khusyuk fi sholatihi, yaiku alladzina yadinnun, orang-orang yang yakin bahwa dirinya itu adalah sedang bertemu dengan Rabbnya, bertemu dengan Tuhannya. Siapakah Tuhannya? Al-Mutakabbir. Siapakah Tuhannya? As-Sami al-Basir, yaiku dia yang memiliki sifat sama mendengar, basor melihat, al-hakamu dan maha memberi keadilan dan keputusan. Lah mula ketika kula jenengan nyuwun sewu ngangkat kedua tangan sambil ngucap Allahu Akbar, kula jenengan iki ketemu sapa? Dan nek kula jenengan Allahu Akbar sing kula temuni sawah, berarti kan ruang lingkupe ciut. Padahal al-mutakabbir niku maha sembarangan dinya, komplit. Mula kenapa ketika kula jenengan salat kok ora oleh iling iki? Mergo nek kula jenengan sing dilingi kok fokus teng ngene satu titik, berarti iku menghilangkan al-mutakabbir. Nyuwun sewu. Hatine panjenengan niku nak mbon urip mesti panjenengan nate ngucap. Nak carane kaya ngeten iki wae, aku hawane kok apik ninggalake donya sak isine. Apik ndiwi. Niate apik mbeligi belajar fi sholatihi. Niku nak mbon atine jenengan sehat. Nak ora sehat ya mboten nate ngoten niku wae. Ning akhire diolak-alik mboten siyos mergo nopo?
mungkin dereng titiwan sini. Mergo napa kula njenengan tasih dereng siap ninggalaken sedaya-sedaya. Kula njenengan tasih mikir aku jendhe beban keluarga, aku jendhe beban sosial masyarakat lan sak panggalane niki. Dadi mikrot kula njenengan kepengin bali ningali Allah dibanding kula njenengan kumpul kalih anak bojo niku sih kuat kumpul anak bojo kalih masyarakat nggih niki. Makom derajat kula njenengan saat niki nggih ten niki. Mboten sah dipaitu. Mergo niki nembe wancine makom derajat kula lan panjenengan. Mula kita nyuwun kalian Allah, muga-muga derajat kula njenengan diangkat dening Allah sehingga kula njenengan siap ninggalake sedaya-sedaya niki kangge napa? Belajar fi sholatih. Ketika kulon jenengan takbir niku wau terose kulon jenengan ketemu utawa manggon wonten ing asma wonten ing alam sing diparingi asma al-mutakabbir, zat yang mempunyai atau yang memiliki kebesaran, kebesarane Allah, kebesarane Dia Allah bilasa kami sri syai'un niku wau tak terbatas. Mula nak sampai kulon jenengan membatasi kebesarane, cara sholat tetap kulon jenengan ora sah. Mula nalikane kulon jenengan sholat sing diiling-iling kok omai, berarti kulon jenengan padha karo mempersempit al-mutakabbir. Kenapa nalikane kulon jenengan sholat sing ana ning alam pikir atine niku wau kok wujuding keluarga rumah tangga kula njenengan kok diarani ora sah? Mergo nggih niku kula njenengan mboten ketemu kalian al-mutakabbir, tapi kula lan panjenengan ketemu kalian al-mutasawwir. Mula cara bahasa niki mboten sah.